Sesambahanku
Saderengipun adicara panebusing kembar mayang sakembaran menika Sekar Cempaka Mulya badhe dipun perwakani menika kula sarepangan campur sari nyugang isla ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh lenggah para tamu sedaya ngaturaken sugeng lenggahan kanthi mardur mardekane padhe ingkang mengke sinare teman-temanipun panpunden kawula Bapak Mudin Yauneri Turyanto nggih. Monggo dipun lajengaken. Oke, mangke jam 9 tepat menika adicara panebusing kembar mayang sakembaran. Lanjut. Buka sik. Suk. Hai. Yo. Jam pira, Dres? Nggih, nembe tabuh 8 langkung 3 dasa. Menika kula selipur miye menika dikadang para sepuh, pamunden sepuh. Monggo diajeng Rarayu Lina ngaturke lagu alus-alus sik. Nika ngersakaken ingkang hamangku gati, ngersakaken lagu alus-alus rumiyin. Kersane dipun mirengaken kanthi sekeco nggih. Barengga para tamu saya ngaturaken sugeng dahdu pepanggihan melih sareng campur serenyo kali center taman ingkang dipun dukung video syuting Tresno Production ingkang bijil wonten jalan 19 nomor 200 lho. Siap. Isu-isu es meruput lho. Siap. Isu-isu es meruput dodok-dodok pintu. Gak aku ya Regem layangmu lan tak geget tumempel dadaku tak waca apel ping 1000 sayang aduh sayang apa bener panyawanku apa bener kabeh ketikamu tak aras marang layangmu sayang aduh sayang orang nyono orang ngira tenan kabeh bisa yen kowe tresno sejatine aku uga tresno. Ya iki kok budal minendi iki lah kok ora diparingi karpet nek ketok kaya wong tipis. Wong Dalmiriasi wis terkenal kok. Ya. Sutris. Sesuk go karpet iki kan ketok mewah. Aja kok kaya wong tipis senajan ya dundur dhewe ya dipek-pek ngono aja peh tanggapan sithik terus gur dikeki sak eneke nggih. Oh, itu kualitas harus dijaga. Oke, sesuk gawa karpet Mbak Lina ya. Serandale larang-larang. Iki job terus ya serandale ngantek. Saiki awakmu tek kaya bligo. Malah semok. Nek ayu tetep ning kok kaya bligo.
Ya dilanjut sik. Ki bose nek ora pekok ya dudu Bangjo. Iya. Ki mesti pekok nih ya ndelalah malah payu terus ora tau leren. Alhamdulillah. Sesuk bar kok kene dibongkar ning pantai ning ya iki sepone ora tak jak. Siap. Soale kowe leren sik ndak kesel. Sing penting ya medhos sehat-sehat, heeh. Ya, mangga dilanjutke Cahayu. Sutra Jolali sesuk nggo Sesuk nggo karpet. karpet gendi karena nek syutinge. Nah, engko ngangkat derajate Dalmirias. Wah, luar biasa sok gen payu meneh. Nek ngene iki kan ketoke ora kurang sip ya Mbak Nena ya. Heeh, kurang mewah. Kurang mewah. Campur sarine Bangjo. Apa meneh nganggo kalisa yes. Kondang kaloko. Nggih. Monggo diaturke Mbak Nena sik engko gampang kuwi. Saben saben mapan ora saben saben sayangmu sinawang katon esamo Lho guys, sepeda malih barokah bertamu sedaya. Ngaturaken sugeng rawuh bertamu sedaya. Menika pepanggen malih. Sesarengan campur taring kalis. Ingkang mijil wonten jalan dakwah. Nomor 10. Kerja sesarengan menika video syuting. Tresno Production. Gambare bening, regane miring, murah. Gambare cerah. Ingkang dipun wani menika Kadang Mas Suprisno. Ragam layangmu lan tak geger tumempel dadaku tak waca ambal ping sewu. Sayang, aduh sayang, apa benar panyawanku? Apa benar kabeh ngendikamu?
Sampun katur judule napa Mbak Lina niki mau judule? Layang Kangen. Layang Kangen. Katresnan. Oh layang katresnan. Nggih Mas Kadet sinten ingkang badhe kersa dina swanten napa ngersakaken napa? Nggih nuwun sewu Bapak. Nggih, ingkang pangku tanah monggo. Menika sadèrèngipun wanci dipun purwakani menika panebusi kebar mayang monggo dipun paringrek-rek saking mangku tanah nggih. Nggih, nderek tepang asmanipun menika Bang Jo kula. Nggih lali kesupen. Oh Mas Pariyong nggih. Sugeng rawuh nggih Kang Mas nggih. Monggo latri jumeneng nggih kangge miyak sobe ing swana saged saking lan gareng monggo. Monggo to saestu niki. Mumpun to kangge tepang pun to wong seniman ampun sah perkewet wong mboten ajeng ondheraken. Mbak napa ngersakaken napa monggo? Mboten saged anu request mawon apa? Nggih kangge jumbuh kangge mungkin kagungan unek-unek wonten salit wektu pacaran zaman muda niku. Napa? Lungki tengasmara dipun sragenaken nggih. Oh nggih. Sragenke ayo anu artisku ngatek siji Mbak Eka sing bokonge gedhe, ngatek Nduk Cahayu ki penyanyi kesangan saya iki bosku. Pokoke sing menarik sama penonton nggih Nduk jumeneng Cahayu yang ABG atas bawah gede. Semok pokoknya gawane Bang Jo. Lungki tengasmara disragen nggih. Minangkani pamdhet saking mangku tanah nggih. Kula nate sowan mriku mangkat jam 12 sampai di sana subuh dulu campur sari. Wingi ten Penrang nggih udan deres. Alhamdulillah ra tau leren rezekine mulo sing sugih penyanyine Mas. Nek sing duwe unugur sambatan iki. Akhirnya Cahayu bokong kok gedene semono Mas Paryo kae. Do deloken karo mbak-mbake. Pak Tur iki lho bokonge Mbak Eka nek komburi jan marai semangat. Mana ngantuk dadi ora ngantuk. Heeh, cek. Ganjelan iki Bos, ganjelan iki. Ganjelan. Ora apa-apa. Ori no iya. Lungki tengasmara. Monggo didueti Mas Paryo. Monggo. Nggih, kangge jampi saya nggih. Mangke nek pun sauntawis nebus Sumbar Mayang nggih. Menika wah calon mantune sesuk ki Rian Aryadi Esya sarjana hukum luar biasa. Nggih Mas Mbak Yuni dan Mas Yudi. Ya. Ayo yang mau digoyang dipersilahkan goyang. Goyang Mbak Eka bokongnya digoyang. Ayo spesial kagem Bapak Paryo saking mangku tanah. Oh ya spesial buat Bapak Paryo. Seprene nggonku ngenteni janji iku prasetyan ati kadung tresno mring sliramu wong ayu ora eling dina lan wektu. Monggo ingkang bisa jengklek-jengklek mriki kangge olahraga. Hey. Wong ayu ta anti-anti ojo picer semoyo wae. Aku tresno kanggo kowe. Dega hatimu tansah gawe jumo iku ora prayoga. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal mlayu yen turun nyandeng sliramu. Ora ding tresno kudu pondo nanging lukiting asmara. Yo kalita ayo disenggake artisku aja geruh mainan HP wae yen ketok gayeng. Yo
yo. Say nyuka lisa. Yo. Seprene nggonku ngenteni janji iku prasetya kadung tresno ing sliramu aduh cahayu ra eling dina lan wektu yo yang potong ini nah ayo madep rana digoyangi bokong kita ngerti sih goyang dong goyang mbak Eka tenane wong ayu tak anti-anti ojo pikir semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu tansah gawe juwo iku ora prayoga ayo aku ora bakal mundur aku ora bakal melayu yen turun nyanding sliramu ayo yo utur ada tresno tutup kodonake lukiting asmara utur ada tresno tutup kodonake lukiting asmara iya nggih sampun katur menika kagem raka Kang Mas Paryo saking Kota Mamuju napa malih tanduk alit pokoke kula saged nuruti niku ati kula pun seneng saged nyenengaken tiyang kathah menika jaminannya surga. Kalau yang hadir-hadir di malam ini insyaallah calon-calon penghuni surga semua. Amin ya rabbal alamin. Napa malih? Yang di sini ibu-ibu ini mau menyumbang lagu. Masih ada waktu 23 menit 11 detik. Mau nyumbang lagu? Enggak. Request ibu atau nyumbang lagu enggak ada. Ibu-ibu, bapak-bapak yang berkenan mau menyumbangkan lagu dipersilakan. Mas Idris. Wah iki dodolnya agak lancar bar tuku omah neng Maros. Ketok dodol neng kuburan ya sing tuku ya. Laris siram. Nek lekas mlebu mayat-mayat tangi kabeh. Jajan ngesake napa Mas Idris? Wis njaluk apa aku ranjuk saweran rene wis ditangkap dibar lunasi. Wis tak dumroto wae penyanyiku seneng-seneng ngiram. Napa ngersake lagu napa? Mas-mas sing beri iki bosku iki. Lagune apa bosku? Tak kancane iki bos terkenal andang. Makake kok matuk tok yo. Apa nek lagu judulnya matuk tok iki? Sriuning. Ayo. Sing ngapal ya Mbak Lina liyane. Mbak Lina Sriuning. Ayo dituruti kagem Mas Joyo nggih. Wah entuk pelaris iki alhamdulillah lemah-lemah sing kuwasa sing bales. Gua ora lokak nanging ketambah kebak, ora utah nanging tambah utuh tambah tur rezekine. Udane deres. Iki bedinana dilepetke ping 17. Pokoke rezekine tambah melimpah ruah. Mas Jaya alhamdulillah 100.000. Ya alhamdulillah luar biasa. Pelaris manis Tanjung Kimpul campur seni laris dagangan yang ngumpul penyanyi ayu-ayu. Sriuning Mustika Tuban. Yo. Hey, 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 yo. Berapa? Yo. Mbak Lina, untuk beli kopi ini aja turki. Yo. Iya. Cek. Iya. Ya. Ya.
Ayo, ngono kok ya njaluk bayaran. Ya, lanjut. Teng pawon. Ya Allah. Maklum gak ndek bojo kok, Dek. Ya, ayo lanjut Dina, cek waktu 10 menit. Lah teng pawon tenane ya Allah. Nah, ini. Golek sego ya. Enggak. Kowe bar nebus bar wayang kowe tak aturi sing kok mamuju tak aturi jumeneng tak seneng-senengke kono saiki campur sari arang kono adoh soalé. Heeh. Bobong. Lah yo sing ngene sing domah. Iki mau tekok Pak Tur ajarane apa sing nebus apa sing atur pambagya sarpa sing doa sapa. Halo bosku. Ayo. Yo. Wirat maya. Menika minangkani panjun saking kadang kula sepuh pepundhen kawula Bapak Jaya. Ora penak ketoke mikir. Cek satu cek. Allah disaya diaturke Mbak Lina nika ingkang kagungan bakso pangsit ingkang mijil wonten jalan Datuk Ribandang ingkang sampun kaloka kondange ramene alhamdulillah mudah-mudahan berkembang dan punya cabang lagi. Amin. Ya. Didongakne. Nek punya cabang boleh tapi tenagane ra duwe. Golek anak buah biar punya cabang yang penting istri tetap satu saja. Nggih. Atur Pak Dejaya. Katur kunjuk dumateng Pak Dejaya. Ya. Entekke nggih, Bos. Nggih, lanjut. Tresnane wirat maya.
Dateng katur kagem Bapak Jaya. Mugi-mugi paringi sehat selalu bosku nggih ingkang sampun menika wau request put napa lagune Sriuning nggih wonten tali asihipun 100.000. Mugi-mugi mengke lemah-lemah teles sing kuasa sing bales. Menika gandeng sampun wanci tabuh 57 menit lewat 11 detik jam 9 kurang 3 menit. Langsung saja saya akan buka acara ini menika minangkani panyuwun ingkang dumateng Hamagogati panjenenganipun Bapak ingkang rumatan lan Ibu menika Bapak almarhum Suparjo miwah Ibu Ginem. Nah menika ingkang dipun sarani dumateng pepundhen kawula nulingga Bapak Mudin Abdullah Yai Nuri Turyanto nggih menika adicara panebusing kembaran sakembaran menika Sekar Cempaka Mulya badhe dipun kawiti sahupun dipurwakani mila kula nyuwun gending tansah asos santi mulya ingkang sampun kapiyarsa nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah namatuhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa minas sayyiati a'malina. Yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Wa min ayatihi an khalaqalakum anfusakum ayyajali taskur illa alaikum mawadata wa rahmah. Inna fi dzalika la yaqumi yatafakkarun al-ahya la haula wala quwata illa billah. Nuwun kawula kepareng nuwun ngaturaken wilujeng nalu. Para bini sesepuh aji sepuh pepundhe ingkang hanggunging mastuti dumateng pepoyan ing kautaman ingkang pantes kawula pundi-pundi. Saha dumateng para rawuh kakung miwah putri ingkang winengku ing pakurmatan. Saha dumateng para piagung pangemban pangbating praja kasiatraning negari. Ingkang dados pandam panduming kawedasih ingkang
satuhu kawula peden. Saha dumateng para muda werda ingkang sinudarsana. Malih atur kunjuk wonten ngarsanipun ingkang hamang gugati nulih panjenenganipun Bapak Suparjo miwah Ibu Kineng. Langkung-langkung wonten ngarsanipun para habib, para alim ulama, para santriwan, santriwati, para kiai, para haji-haji. Ingkang rinten kalawan ratri tanah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi. Ingkang dados panuntun kiblateng panambah ingkang satuhu luhur budi. Monggo sareng-sareng kanthi asma dalem kawula dherekaken ngaturaken manungku puja puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bilih mohon pengen sampun paring limpahaken sedaya taufik hidayah inayah saha ingkang sampun kathah-kathah paring kenikmatan dumateng panjenengan lan kula sami nalika kenikmatan iman, kenikmatan kesehatan, kenikmatan Islam, kenikmatan jasmani rohani, kenikmatan kesempatan sehingga kula panjenengan sami saged makempal manunggal nyawiji wonten danipun Bapak Suparjo miwah Ibu Kineng. Menika panjenenganipun Bapak almarhum Suparjo miwah Ibu Kineng benjang badhe netepi dharma-dharma ngasapa ngentas pitulus. Amiwah putra-putrinipun menika Rara Ayu Ani Wahyuni. Ari Wahyuni. Putri sangranipun Bapak almarhum Bapak Suparjo miwah Ibu Kineng ingkang badhe kajinantuk rami dumatemanipun Bagus Rian Aryadi SH sarjana hukum putra sangimanipun Bapak Suparmin miwah Ibu Suparmi. Nggih panggah pratamu sanes sedaya. Kula ing mriki jumantaka wonten jengandika sami kalilanana badhe hanggempil kamardikan donya wawan pangandikan panjenengan badhe ngaturaken reruncanging adicara ingkang sampun rinakit dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapak almarhum Suparjo miwah Ibu Kineng. Panipun beliau panjenengan boten saged kula matur saking bombong-bombek birawaning manah wonten ing ari kalanggan dalu punika sedaya hamung tansah ngandhek wonten madyaning jangga. Mila kula ing mriki kemban wuwus mudi dawuh dumateng manipun ingkang rumantan Bapak almarhum Suparjo miwah Ibu Kineng. Ingkang sepeda menika pambuka ingkang angka kalih menika pangebusing kembar mayang sakembaran Sekar Cempaka Mulya ingkang ngawinastan panebusing kayu klepu Dewa Ndaru Jenar Ndaru ingkang sinebat kembar mayang sakembaran ingkang dipun sarani menika ingkang dados Ki Wasisa Jati menika Bapak Mudin Abdullah Zainuri Turyanto ingkang nyaryani dadosipun menika Ki Sarodati menika kadang kula sepuh pepundhen kawula Raka Kang Mas Suparlan ingkang ngasta kembar mayang sakmangke menika Bagus Mas Yuda lan ugi Bagus Dimas Rata nggih menika Dimas Rata nggih oh Rapa ya Rapa menika Dimas Rapa jenenge jan luar biasa nggih ingkang angka sekawan nulih menika atur pambagya harjo kawilujengan saking panipun pepundhen kawula pepundhen sepuh Bapak almarhum Suparjo miwah Ibu Kineng ingkang dipun sarirani panjenenganipun Bapak Mudin Abdullah Zainuri Turyanto menika kaapit kasunggul dumatenganipun Bapak almarhum Suparjo miwah Ibu Kineng
lan ugi sesulehipun. Menika ngajak adicara ingkang gangsal menika dudukan menika palenggahan pinanganten putri menika kanthi hanggono raras artinipun lenggah piyambakan menawi benjing menika pinanganten sarimbit kalih garwanipun ngancik adicara ingkang angka gangsal menika doa donga keselamatan ingkang dipun sarirani ugi panjenenganipun Bapak Mudin Abdullah Zainuri Toryanto menika ngancik adicara ingkang pamungkas 6 menika panutup menika langsung kemawon hiburan campur sari New Kalista Entertainment ingkang dipun pimpin menika kula piyambak Bangjo kerja sareng kalian sesarengan seni tari tata rias Ibu Dalmirias lan ugi kerja sareng dumateng panjenenganipun kadang kula muda Sutresno ingkang kagungan menika video syuting Tresno Production ingkang mijil wonten jalan Muhammad Jupri nomor Lorong Kamboja nomor 19 Makassar. Iya. Lan ugi monggo sareng-sareng mboten kateruben kula lan panjenengan sami selawat sarta salam tetep tercurah nimbangkan dumateng junjungan Nabi kula lan panjenengan sami. Menika Nabi Agung Baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang beto kula sami saking zaman jahiliyah zaman kegelapan menuju jalan terang benderang luwih ngantos sakniki menika agami Islam lan ugi ingkang sampun rawuh menika benjang pikantuk siapapun wonten yaumul kiamah amin rob ya rabbal alamin. Nggih para tamu sedaya kula ing mriki minangkani pambiwara ingkang ngaturaken adicara rucing adicara kula mung kitah sak wantah jalma manung selumrah ampuk bilih wonten kelapatan kula nyuwun agunging pangaksama ingkang agung. Lha nggih para tamu sedaya ngaturaken sugeng dalu sakderengipun hambuka adicara kula nyuwun donganipun sesarengan kanthi waosan suratul Fatihah umul kitab mugi-mugi adicara pahargyan prasaja wonten ing ari kalenggan dalu punika panebusing kembaran sakembaran tamebing Cempaka Mulya ingkang kaminastan ingkang kawujudipun Klayu Kepu Dewandaru Jondaru ingkang sinebat kembar mayang sakembaran wonten ing ari kalenggan dalu punika tansah manggih rahayu kalujengan dipun paringi kemudahan saha kelancaran. Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Parenggah pertama sedaya kula sampun matur sembah ingkang kathah ingkang tanpa pepindhan donga punika mugi malaikat ingkang nyekseni Gusti Allah ingkang ijabahi mugi kula panjenengan sami nyuwun adicara wonten ing ari kalenggan dalu wonten dalemipun Bapak almarhum Suparjo Ibu Kinem tansah manggih rahayu kalujengan tinebihna kales ing rupi dolan sampi kala jenaketna suka ing basuki wonten dalu kalenggan punika tansah manggih rahayu. Nuli adicara ngajak ingkang kalih menika panebusing kembaran sakambaran ingkang dipun katindakaken dumateng panjenenganipun Bapak Abdullah Zainuri Toryanto ingkang dados menika Ki Wasyadati lan ugi kadang kula sepuh pepundhang kawula raka Kang Masuparan ingkang dados menika Ki Saraya dadi wedal kasumakan dipun sepot dumateng panjenenganipun Bapak Sriyono.
Cek satu, cek satu tes suara Jawa satu. Oh tuh gigi. Satu dicoba. Matur dumateng kadang kula kinasih Bapak suku pambiwara ingkang sampun paring wekdal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi na'maduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillah wa min sayyi'atina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadur rasulullah shadiqul wa'dil amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ihi angkola-kolakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakuma mawaddat rahmah. Inna fi dzalika la'ayatin liqaumi yatafakkarun. Wa qala aidzon la ing sakartum la asidanakum wa la ing kafartum inna 'adzabi lasadid. Shadaqallahul azim al-ayah. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden, para pinisepuh miwah aji sepuh ingkang lembahing manah pono ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang daat tuhu kawula pundi. Boten katalumpen dumateng para alim, para ulama, para ustad lan para kiai ingkang rinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilaya Robbi ingkang minangka panuntun kiblating panembahan luhuring budi ingkang tansah tinengga menggah petuah-petuahipun. Boten katalumpen dumateng para bapak dalasan para ibu kakung sumanawa putri ingkang tuhu bagya mulya. Lumeberipun dumateng adik-adik pramuladi karibku wonten ing laladan Jalan Sunu 4 Kampung Kapak Kelurahan Suangga Kecamatan Taluh
ingkang kawula tresnani lan kawula banggaaken. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila. Pramila datan kendhat ing mriki kawula tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manunggul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Nun inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun hangganjar kawilujengan dhateng kita sedaya. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan saha kanugrahan. Katitik rika lenggahan dalu punika kita sedaya tasih saged manunggal makempal wonten Bale Wisma pahargyan saking keluarga ageng panjenenganipun Ibu Ginem Bapak Suparjo almarhum kanthi kawontenan sihat pinayungan karaharjan dinebihna saking nirbaya nir ing samikala. Salajengipun sholawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin ugi piyambakipun ingkang kelolan panjenengan sami tenggo-tenggo menggah syafaatipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Amin. Allahumma amin. Awaratipun wonten ing kalenggahan dalu punika ing mriki kawula ngemban wus pangandikan saking keluarga ageng panjenenganipun Ibu Ginem dalah Bapak Suparjo almarhum dene wonten ing kalenggahan paripeksa kawula gempil kamardikan handika sami tentunipun para bapak dalasan para ibu nembe timbal wawandikan awrat ngemban dawuh saking keluarga besar Ibu Ginem dalah Bapak Suparjo almarhum kapurih hamratitisaken menggah hadicara panebusing Sekar Mayang sekembaran. Nanging hombok bilih sakmangke hanggen kawula mratitisaken hadicara panebusing Sekar Mayang sekembaran wonten ing kalenggahan dalu punika wonten gonyak ganyuk ing ngatur wonten tumpang suhipun pangandikan kawula hang lenggana bilih kawula hanamung titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekhilapan tuwin kalepatan pramila saking kawula pribadi tansah mawantu-wantu nyuwun pangapunten dumateng handika sami. Nyuwun pangestu para rawuh sedayanipun mugi anggen kawula mratitisaken hadicara panebusing Sekar Mayang sekembaran wonten ing kalenggahan dalu punika purwa madya wusana manggih rahayu wilujeng pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala sembada kang jinangka jumbuh ingkang tansah inayut. Sampun sawetawis wekdal kawula masrangrah wonten ing padepokan kula mriki langkung 200 taun dangunipun kapurih hangreksa wujudipun Sekar Manca Warna kayu klepu Dewa Ndaru Jaya Ndaru cengkir gading kendhit pitu punapa dene sadak lawe nanging seprana sprene durung ana kisanak sing bakal nggunakna nanging kula pertados
punapa ingkang dados pangandikanipun para winasis bilih sok sintenan tiyang ingkang sabar lan tekun bakal ketekan sejane lan sing sapa wonge sabar narimo badhe kababar karibawane kangge miyak swasana utawi kangge nyepen rasa lelah saha rasa leluh ing mriki kawula badhe ngaturaken menggah kekidungan utawi repen sinaosa ta hanamung sapada mugi-mugi kanthi rerepen saha kekidungan ingkang kawula badhe aturaken sageta nuwuhaken dhateng para kisanak ingkang badhe tumuju wonten ing padepokan kula mriki. Ditidem sabawaning ratri wigatine ing dalu samangya midodareni jatine granteking tiasnya nyuwun mementosi rahmating Gusti wahyuning palakrama mugya tumuruna dayani kang mengku karso hamiwa putra putri kang kinasih rahayu nirru beda weladalah sause kalau aturaken repen kekidungan sneasa sepada nanging dereng wonten pratandha bilih badhe wonten padepokan kula mriki badhe ketekan tamu cobi kula aturaken menggah rep-repen setunggal malih mbok menawi sasampunipun dipun aturaken menika enggal tumuju tamu ingkang tumuju wonten ing padepokan kula mriki. Yektine kang winursita kembang kantel lambanging ati suci suci murni tresna
panjenenganipun manunggal manten genyo bangun brayatipun tulus widodo mulya linambaran jati ladalah sakwise kula aturaken menggah rerepen kekidungan manuk perenjak sampun sami ganter pratandha wonten ing padepokan kula mriki badhe katekan tamu agung. Mugi Gusti Allah wonten ing kalenggahan dalu punika tansah nampi punapa ingkang dados panyuwun kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Bapak Kyai. Kula badhe haneti pirsa punapa leres bilih papan menika ingkang winastanan Padepokan Sidodadi Peken Purwodadi Kyai. Monggo-monggo to kisana. Lajeng pinarak mlebet kemawon. Monggo to keparenga pinarak wonten ing papan palenggahan ingkang sampun samapta. Nggih, matur sembah nuwun sanget Bapak Kyai. Saderengipun kula nyuwun pangapunten dene sowan kula sakadang menika mboten atur cecala langkung rumiyin. Nuwun inggih kisana saderengipun kula ugi badhe matur mboten dados punapa kisana semanten ugi kula inggih nyuwun pangapunten hambuk bilih anggen kawula nampi kerawuhan panjenengan sakadang kirang subasita jalaran inggih namung kados mekaten kawontenanipun kisana. Nuwun to kisana keparenga kula badhe nila krami gladi wanuh utawi nderek tepang. Kisana menika wingking saking pundi saha paring asma utawi peparap paduka menika sinten? Panjenengan keraya-raya sowan ing padepokan kula mriki direwangi munggah gunung medhun jurang njajah kutha Milangkori gadah keperluan punapa kisana? Nun inggih Kyai, keparenga kula badhe nepangaken kula sakadang wingking saking Jalan Sunumpat nami kula pun Sarya Jati. Dene wigatosipun sowan kula sakadang punika minangka sulih salira saking panjenenganipun
almarhum Bapak Parjo dalah Ibu Ginem saperlu hangupadi tumurin ing wahyu judu ingkang sampun cinandi wonten ing kembar mayang pinangka kangge syarat sarana anggenipun kagungan kersa ngimah-imahaken putra-putrinipun sarta kangge hanjeng kapi panggih Sri temanten pramila punapa leres Kyai bilih ing mriki menika dundungipun kembar mayang sekembaran kala wau Kyai. Wela dalah nun inggih Kisaraya Jati saderengipun kula pratelakaken dhateng panjenengan langkung rumiyin kula ugi badhe nepangaken bilih ingkang kasedu hamestani kula pun Ki Wasesa Jati dene padepokan kula mriki winastan padepokan Sidodadi pancen leres ing padepokan kula mriki padepokan Sidodadi cumandhakipun Sekar Mancawarna ingkang sinebat kembar mayang kayu klepu Dewandaru cengkir gading kendhit pitu punapa dene Sadak Lawe Kisaraya Jati. Nun inggih Bapak Kyai Wasesa Jati. Kleresan Kyai inggih punika ingkang dipun kersakaken panjenipun Ibu Ginem. Ingkang punika mugi wonten keparinging penggalih tumunten kembar mayang kaparingna dumateng kala Kyai. Miturut wawasaning jagat kembar mayang boten saged dipun tumbas kanthi punapa kemawon. Nanging wonten syarat-syaranipun kapurih saged hamboyong wujudipun sekar mayang sekembaran. Nanging sok sinten tiyang ingkang saged hanegesi naminipun kembar mayang kanthi trep saha jangkep nggih punika Kisaraya Jati ingkang saged hamboyong wujudipun kembar mayang sekembaran punika. Oh, mengaten Kyai. Nyuwun pangestu Kyai. Kembar mayang kayu klepu Dewandaru cengkir gading kendhit pitu punapa dene Sadak Lawe. Kembar mayang tembung kembar punika tegesipun padha. Tembung mayang menika tegesipun nur utawi cahya. Wonten ingkang mestani kembang jambi. Kembar mayang punika mujudaken blegering kakung lan putri. Kakung lan putri punika satenipun sami dene ingkang bintenaken hanamung wadahipun. Dene nur utawi cahya kala wau lenggahipun wonten ing rasa sejati ingkang dipun mestani urip utawi gesangipun tiyang jodohan punika menawi kepengin langgeng kekalihipun kedah saged manunggalaken rasanipun inggih manunggaling rasa sejati punika ingkang saged hambabar katentreman Kyai. Kayu klepu Dewandaru kayu menika kayun klepu menika tegesipun klepeng dewa menika tegesipun titah luhur daru darajating agesang dados loro-lorone nyawiji sampun sagolong gayut darajating agesang cengkir gading kendhit pitu cengkir kencenge pikir gading gadang kendhit pitu punika pengiket ingkang kiyat sanget dados ringkesipun loro-lorone atunggal samya angiket raos katresnan dene Sadak Lawe menika biyen sanak sakniki dados loro jodone Kyai kaduk kula namung semanten dene wonten leres lan lepatipun kawula sumanggaaken.
Ki Saraya Jati sak rikma pinara sastra kula mboten nyana bilih paduka ingkang saged hanegesi kanthi trep lan jangkep. Hamba bilih inggih sampun dados kodrating jagat. Bilih panjenengan ingkang kawawa hamboyong Sekar Mancawarna ingkang sinebat Sekar Mayang Sekembaran punika. Naming kajawi punika Ki Saraya Jati wonten syarat-saranipun ingkang pindah pamboyongipun Sekar Mayang Sekembaran kayu klepu Dewandaru kedah kaemban kalih jejaka. Dene ingkang salajengipun sak sampunipun purna ing gati kembar mayang kedah dipun wangsulaken wonten ing padepokan kula mriki. Hamba bilih boten saged hamangsulaken cekap kalarung wonten ing Benawi Ageng utawi Segara Gedhe. Hananging hamba bilih boten saged hanglarung wonten ing Segara Gedhe cekap dipun bucal wonten ing mergi Prawa Sekawan utawi prapatan dalan kanthi niatan boten bucal wujudipun Sekar Mayang Sekembaran kayu klepu Dewandaru nanging bucal sukertanipun Sri Atmaja kekalih kang pungkasan murih boten alum pradapa Sekar Mancawarna supados dipun sarani mawi gending lir ilir sumilir mekaten Ki Saraya Jati. Nun inggih Kyai badhe kula istaaken sedaya syarat-syaranipun Kyai sahrehaning sampun cekap samudayanipun keparenga kawula nyuwun pamit medal pasilat lan nyuwun donga pangestunipun mugi tansah manggih rahayu wilujeng lampah kula menika Kyai. Nun inggih Ki Saraya Jati semanten ugi kawula ing mriki nderek dedonga wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng jagat. Nun inggih Gusti Allah Subhanahu wa taala mugi hanggenya kagungan kersa Ibu Ginem Bapak Suparjo almarhum anggenipun netepi darmaning asepuh miwaha putri siminipun sageta kasembadan Purwamadya usana manggih rahayu wilujeng pikantuk ridhanipun Allah sembada kang jinangka jumbuh ingkang tansah ginayuh. Pantenan
surah para lenggah, para tamu. Nggih. Para lenggah, para tamu sedaya niki wau menggah makaten sampun purna menika adicara panebuh sing kembar mayang sakembaran. Ingkang dipun katindakaken depan-depanipun kadang kula sepuh menika punden keloro Kakang Mas Suparan ingkang dados kisah ya dadi ingkang ngaturaken Kiyu Pasisati depan-depanipun Popong Mutin Abdullah Yai Nuri Turyanto sedherekipun tansah manggih rayu kanthi lulus raharja sedherekipun monggo dipun aturi kebo giro menika pinanganten jengkar saking tepat suwang sasana busana manjing sasana adi mulya nunika sasana pinajang kairing gending kebo giro semoga dumugi dumawaning mangsa kala damaing kodrat sangking pangosing Gusti ingkang akira jagat nalika semana ana titeng Gusti nulinggih risang rayu Ari Wahyu nulingna putra saking panjenenganipun almarhum Bapa Supareja miwah Ibu Ginem nulih menika benjang badhe kajenengan tukrami badhe kadhaupaken dhumateng putra Bagus Rian Aryadi SH sarjana hukum Obro Margata Sang Busana angrenggani sarana diaku sumaning ayu oleh pinanganten putri Ari Wahyuni sembodo kang jinangka jumbuh ingkang ginayuh kadya ingkang kasti mugi andinira kepareninggal mangsa muda angrajut alam remaja manjing tatasaning gesang kadewasan kula mboten mama kalya sirna sipating jalma kang kawesting ilmu luhur kaya bidadari tumurun cedhak angejawantah para werda Sri Atmaja pinanganten putri sampun jengkar saking tepas wangi sasana busana manjing sasana busana adimulya lho nika sasana pinajang menika sampun lehen kanthi anggana raras ingkang kairing dumateng para leluhur Rawatanipun ingkang kamenggo busana manipun ingkang lumaten pepunden kawula Bapak Mutin Abdullah Yanul Ranto nuli para lenggah para tamu sedaya marika putri pinanganten sarembit sampun dumugi wonten sasana rinengga ndur menika ategesipun kanthi lenggah anggana raras menika lenggah piyambakan ingkang monggo badhe foto-foto sesi-sesi foto-foto pangeston sumangga kangge momen-momen ingkang bahagia dipun abadikan sesarengan
video syuting. Dipun abadikan video syuting Trisno Production. Ingkang wijil wonten Jalan Muhammad Jupri nomor 19. Ya, betul ya. Ini istrinya yang selalu cemburu, di mana-mana nemani takut pacaran dengan penyanyiku, selalu diawasi. Ya, itulah namanya suami yang setia, yang sejati, setia setiap saat. Memang laki-laki harus diawasi. Kalau enggak seperti MC ini banyak ceweknya. Di rumah 1 tapi di luar ada 3. Dan iki berkah pertama sedaya menika kalau sampun adicara satunggal mboko sawi sampun purna. Ingkang angka kalih menika sampun purna. Ingkang angka 3 menika adicara menika atur pambagio harjo kawilujengan. Ingkang dipun katindakaken saya ingkang dipun sahrirani dumateng panjenenganipun ingkang ngaturaken atur pambagio harjo menika Bapak almarhum Suparjo menika dalasan miwah Ibu Ginem ingkang dipun sahrirani dumateng pepunden kula sepuh panjenenganipun ingkang kirumatan Bapak Mudin Abdullah Zainuri Turyanto pedal sosasana kang sumanggaaken sepotanipun produk monggo. Nulih menika ngaturaken atur pambagio harjo menika ingkang kasumbul kaapit dumateng pepunden kawula menika Bapak Budiyanto. Kalian sinten monggo mewakili ingkang hamengkugati. Sinten sing setunggal? Hah? Sutarman. Semonggo wedal sasana kasumbagaken dipun sepot malih Sri nyambut gawe sing do semangat. Matur sembah nuwun dumateng kadang kula Bangjo selaku pambiwara ingkang sampun kepareng-paring wedal kagem kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la khawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa ya ayyuhan nasu sikum ibadallah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqalallahu ta'ala bil kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrahli wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Al-ayah. Amit pasang palimang tabik iladina mugi sinabetno ing iladuni. Mugi kalilahana kawula marak sowan wonten ngarsa handika sami. Mugi tinebihna saking tulak sarik siku dendaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Lan mugi kalilahana kawula ing mriki ngemban dawuh minangka ngemban wus pangandikan saking keluarga ageng panjenenganipun Ibu Ginem dalah Bapa Suparjo almarhum. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden, para bini sepuh, sesepuh miwah haji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang daatuhu kawula pundi. Dumateng para alim, para ulama, para ustad lan para kiai ingkang rinten kalawan dalu tansah sinandingan kitab suci wahyuning Ilahi ya Rabbi ingkang minangka panuntun kiblating panembahan luhuring budi ingkang tansah tinengga menggah petuah-petuahipun. Dumateng para pangembating praja miwah satriyaning negari sae ingkang tasih lumagang karya punapa dene ingkang sampun purna karya ingkang pantes nampi kapakurmatan saha ingkang minangka pandam-panduming kawula dasih ingkang tansah kawula hormati. Boten katalumpen dumateng para bapak dalasan, para ibu, para tamu kakung sumanawa putri ingkang daat kalingga murdaning akrami ingkang kawula bektosi. Tidak lupa kepada Bapak Babin Mas, Bapak Babin Sa, Bapak Ketua ORW, Bapak Ketua ORT beserta masyarakat di wilayah Jalan Sunu 4, Kampung Kawak dan sekitarnya yang telah berpartisipasi di acara di kesempatan ini yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mboten katalumpen dumateng adik-adik pramuladi muda tumaruna karibku ingkang kawula tresnani lan kawula banggaaken. Minangka trahipun bangsa Nuswantara ingkang linambaran Pancasila, paramila ing mriki datan kendhat kawula tansah ngajak sareng-sareng ngenepaken raos tuwin ngeningaken cipta rasa miwah karsa kanthi manungkul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa nun inggih Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala ingkang sampun ganjar kawilujengan saha ingkang
sampun paring pinten-pinten kanikmatan saha kanugrahan katitik wonten ing kalenggahan dalu punika kita sedaya tasih pinaringan sehat boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Dene ingkang salajengipun selawat ugi salam mugi katetepaken dumateng junjungan Nabi kita, Nabi Agung, Nabi besar Nabiullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang ngasta rahmatan lil alamin, ugi piyambakipun ingkang minangka uswatun hasanah, lan ugi piyambakipun ingkang ngasta bimbingan tuntunan miwah ajaran ingkang ginelar wonten syariat agama Islam. Tentunipun ingkang kula lan panjenengan sami lampahi rinten kalawan dalunipun kanthi ing pangajab. Mugi sedaya ingkang rawuh wonten kalenggahan dalu punika bil khusus keluarga besar Ibu Ginem dalah Bapak Suparjo almarhum, mugi kagolongaken tiang-tiang ingkang pinaringan syafaat utawi pitulunganipun benjang wonten ing dinten yaumul qiyamah. Amin amin amin. Allahumma amin. Dene ingkang salajengipun boten katalumpen kawula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para sanak, para kadang tangga tepalih ingkang sampun paring sabyantu, ingkang arupi bau suku eguh partikel, ingkang sedaya kala wau ndadosaken pahargyan pawiwahan malem kirim doa, malem midodareni saged kados mekaten iki. Ibu Ginem mboten saged paring piwales punapa-punapa. Ibu Ginem sagutrah tansah nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat. Mugi kanthi sih ngamal kadarman handika sami ingkang linandasan kanthi niat ikhlas, mugi Gusti Allah paring leliru ingkang kathah saha matikel-tikel. Amin. Dumateng para pepunden binisepuh ingkang lembah ing manah pono ing pamawas lebdo ing pitutur luhur ingkang kawula bektosi, boten katalumpen dhateng para tamu kakung Sumanawa Putri ingkang daat kalingga murdaning agami. Sakderengipun kawula nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami paripeksa rikalodangan dalu punika kawula nyigek para rawuhdanipun tentunipun sami lerembagan awit ing mriki kawula mundi dawuh ngemban wus pangandikan saking keluarga ageng panjenenganipun Ibu Ginem sagutrah kapurih ngaturaken menggah atur pambagya harja wilujeng nanging hambuk bilih ing sakmangke anggen kula matur awal ngantos akhir wonten kekirangan saha kalepatan kawula hang lenggana bilih kawula hama namung titahipun Gusti ingkang tansah kagungan kekhilapan tuwin kalepatan sedaya kala wau awit saking cubluk ing pangertosan kirangipun seserepan saha andhapipun pawiyatan kula pribadi kula mawantu-wantu tansah nyuwun pangapunten dumateng handika sami. Dene ingkang salajengipun wonten ing kalenggahan dalu punika lumantar kawula keluarga besar Ibu Ginem Bapak Suparjo almarhum ngaturaken wilujeng rawuh wilujeng dalu
saha wilujeng lenggahan kanthi mardu mardi kaning penggalih. Hambuk bilih wonten kalepatan anggennya nampi kerawuhan handika sami. Mbok bilih wonten kalepatan anggenipun paring papan menggah palenggahan ingkang kirang trep ingkang kirang nuju prana lumantar kawula Ibu Suginem, Ibu Ginem, Bapak Suparjo almarhum tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangaksami dhateng handika sami. Dene ingkang salajengipun Ibu Ginem sakukuban nyuwun kanthi kerawuhan para handika sami boten sanes dipun suwuni berkah doa saha pangestunipun anggenipun Ibu Ginem wekdal kalenggahan netepi darmanung asepuh hamiwaha putri siwinipun ingkang kaparingan sesilih kusumaning ayu Ari Wahyuni. Dene insyaallah genduk Ari Wahyuni badhe jinatuh krama kalih panjenenganipun anak bagus Rian Aryadi sarjana hukum putra Tanoyo putra Nalendra saking panjenenganipun Bapak Suparmin dalah Ibu Suparni ingkang mijil saking Laladan Kabupaten Bone. Dumateng para pinispuh lumeberipun para tamu undangan ingkang tuhu bagya mulya. Ibu Ginem Sakodrah wonten ing kalenggahan dalu punika sampun ngawontenaken adat widana kang sinengker wonten ing Laladan Jalan Sunu 4 Kampung Kawak Suangga Kecamatan Talo Makassar mriki ing antawisipun kala wau sampun kita pirsani sareng-sareng bilih hadicara sakral ingkang winastanan panebusing sekar mayang sekembaran sampun paripurna. Pikantuk donga pangestu para tamu undangan sedayanipun hadicara panebusing sekar mayang kembaran manggih rahayu wilujeng pinaringan rancak boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Dene ingkang salajengipun Ibu Ginem tasih badhe ngawontenaken adat widiwidana ing antawisipun benjing-injing dinten Sabtu Paing Surya kaping 1 November warsa 2000 selangkung saking keluarga panjenenganipun Ibu Ginem badhe ngawontenaken hadicara ijab kabul ingkang badhe kaangkah tabuh 8 mapan wonten ing Masjid Al-Syobur wilayah Kampung Kawak mriki. Nyuwun donga pangestu mugi-mugi kusumaning ayu Ari Wahyuni dalah anak bagus Rian Aryadi sarjana hukum benjang anggenipun badhe ijab kabul gebyur bebayan wonten ing madyaning Bebrayan Agung sageta pinaringan rancak lancar pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ridhanipun Allah saha keberkahan saking ngarsa dalem Allah sageta kabentuk dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kanthi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah insyaallah saged nuwuh kembangaken generasi muda ingkang soleh lan solehah. Dipun lajengaken nggih menika kirang langkung tabuh sedasa menika Ibu Ginem ngawontenaken hadicara sakral ingkang winastanan nggih menika panggihipun Sri Pinanganten Sarimbit. Mugi-mugi hadicara panggihipun Pinanganten Sarimbit
Purwomadya wusana manggih rahayu wilujeng sembada kang jinangka jumbuh ingkang tansah ginayuh. Dumateng para pemunden para pinisepuh lumeberipun tamu undangan ingkang daat kalingga murdaning akraming. Mekaten kala wau menggah sedaya rangkaian hadicara pawiwahan pahargyan saking keluarga ageng panjenenganipun Ibu Ginem Bapak Suparjo almarhum. Mugi-mugi wiwitan ngantos pungkasan pinaringan rancak lancar boten wonten kekirangan samukawis. Dene ingkang salajengipun panyuwun saking Ibu Ginem sakukuban sakrehnipun adik Pramuladi Muda Tumaruna karibku wonten ing kalenggahan dalu punika sampun kepareng-paring unjukan pasugatan saha bojo krami panyuwunipun Ibu Ginem kapurih hangrahapi sakmurwatipun wonten kekirangan kalepatan samudayanipun lumantar kawula Ibu Ginem tansah mawantu-wantu nyun agunging samudra pangsami dhateng para rawuh handika sami mekaten menggah atur pambagya harja wilujeng saking kawula sepindah malih wonten lepatipun kawula nyuwun pangapunten sekul gurih ulam lembaran mundhut roti wonten ing kutha Banten. Hambuk bilih wonten kalepatan atas nama kula pribadi tansah nyuwun pangapunten. Ingkang akhiripun saking kawula cekap billahi taufik wal hidayah usikum wa nafsihi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kawula wangsulaken dumateng kadang kula kinasih Bapak Bangsul selaku pranata adicara man. Nuwun matur nuwun. Nggih. Para lenggah, para tamu, Bapak, Ibu serta hadirin sekalian, menggah kala wau atur pambagya harja kawilujengan ingkang dipun aturaken Bapak Mudin Abdullah Yai Nurito Rianto kanthi teteh tatas titis anggenipun matur kula sulih sera ingkang kamalugati ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menika ingkang angka gangsal utawi pamungkas menika donga keselamatan badhe kula dongaaken kula nyuwun tadah aminipun mugi-mugi keluarga ageng Bapak almarhum Suparjo Mewah Ibu Ginem tansah dipun paringi seger kewarasan kesehatan dipun paringi berkah barokah tuwin dipun paringi kelancaran benjang adicara daupipun pinanganten sarimbit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa salli ala sayyidina Muhammad. Hamdam syakir, handam naim, handam yukabi mau wa yukabi majidah. Ya Rabbana wal hamdu. Qama yal bagi lil jalali. Harimi wajika ajmi sultanik. Allahumma lilis muslimin wal muslimat wal mu'mina wal mu'minat ala yahiman wal ahwat innaka qaribun mujibu da'wat Rabbana amdamlama ampusana wa ilham takbirana warhamna lana kumawa minal khasirin Rabbana hamlana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun wal janalil muttaqina
kumama Allahumma wili wali walidayah warkamhuma kama robayani sogiro Robi hambli minas solikin Allahumma inna nas'aluka selamatan fidin wal abiatan fil jasad wa jadatan fi ilmi wa barakatan fil jaki wa tabatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma hawin alana bil sakaratil maut wa najata minan nar wal abwah indal hisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da Rabbana antal wahhab Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar Rabbana rabbika rabbil iyati amma yasifun wassalamu amma mursalin alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in idina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Para lenggah para tamu sedaya lawa sampun ndedonga nyanyuwun nyanadong dumateng Gusti Allah. Mugi-mugi donga kula malaikat ingkang nyekseni Gusti Allah ingkang ngijabahi napa dados panyunipun Bapak almarhum Suparjo Ibu Ginem Benjang adicara dhawuhipun pinanganten sarimbit ijab kabul tansah manggih rayu kalujenggan tinebina kalis ing rubita lan sambikala jenaketnya joko ing basuki mugi-mugi dipun paring kelancaran sakemudahan. Kula nyuwun donganipun Al-Fatihah dumateng almarhum Bapak Suparjo binti Sodri Kromo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afi'i wa'fu anhu khususon ila rohi Suparjo bin Sodi Kromo la hatutil Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-Yawmidin ya kana betul ya rastam rasul mustaqim sallallahu alaihi amin. Amin amin ya Allah ya Tuhanku, semoga Bapak Suparjo binti Soti Kromo ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa taala, diampuni segala dosa-dosanya dan diterima amal kebaikannya yang ditinggalkan juga mendapat ketabahan dan keikhlasan, dan semoga tempatmu ya Allah Bapak Suparjo binti Soti Kromo surga langgang. Amin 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 ya robbal alamin. Oke hadirin, pada tamu hadirin serta undangan yang berbahagia yang kita muliakan, yang kita hormati, malam ini adalah acara yang terakhir, yaitu acara Suko Parisuko, acara hiburan. Monggo kula aturi jumeneng langsung sedaya menika lagunipun pepeling tansah kanthi dedaran ingkang kanthi sekeca ngrahapi pasugoto ingkang sampun sumadya sumangga kanthi lenggah ingkang laras sinambi midhangetaken saha mirsani campur sarinya Indonesia New Kalista Entertainment, didukung kerja bareng juga Tresno Video Shooting dan juga Dalam Rias. Berdiri semua artisku, lagunya pepeling. Yo, hey, hey, oh, yo, oh, oh, oh. Selamat menikmati hidangan yang telah tersedia. Semoga menyantap hidangan malam menjadi berkah dan barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya. Waduh indah
asor ndak mungkar magrib prayogane ditambah salat sunate ya kalida Sabrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah surga. Wes wajine narsadi elengke wes wayahe padha nindakake asur wis tumadha wayahe sembahyang nutupi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjemaah. sumpah luhur lan asor salat saya pingdo ketindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunate Aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah surga.
ana wit-witan pating cemplui seneng atine katon asri donya saisine. Nggih, niki wau sampun kula hembuka wiwaraning pagelaran campur sari yang sudah terkenal di Kota Makassar, tentunya di Indonesia bagian timur, yaitu Sulawesi Selatan, Makassar, Ujung Pandang, Sulsel. Dan juga video syutingnya yang sudah terkenal di Kota Makassar. Gambarnya bening, regane miring. Warnanya cerah, harganya murah. Bisa diutang dulu. Oke, langsung saja kita menghormati beliau yang dari Kota Mamuju, Bobok ingkang kinurmatan, oh mangku tanah kok kelingan Mamuju ya ngene. Jenenge Bapak Paryo nggih. Monggo roko Mas Paryo kawula aturi jumeneng kangge miyak sepi ing swasana sesarengan campur senia Indonesia New Kalista Entertainment. Oke. Nggih, menika saking mangku tanah. Mangku tanah bojone sing ndi? Oh, bojone rada kuru, berarti tak kei sing lemu. Buke ampun cemburu nggih. Niki Mas Paryo gen awet enom wong igur hiburan, paling sesuk ya wis berpisah. Sing pundi Kang Mas? Menika gembrot. Niki kaya drum. Iki ceking, iki Mbak Lina. Oh Lina. Ya Mbak Lina. Ya Mbak Lina. Pokoknya tak aturi ning mangku. senajan saat diaturi ditangkap Mas Paryono. Nah iki suara tidak diragukan lagi. Servisnya luar biasa. Kemarin Agustus juara 1 lomba karaoke. Tapi karaoke di rumah. Tapi Mbak Lina tak dawuhi nyanyi. Iya, dawuhi. Aku tidak bisa nyanyi lho. Dicekel mike. Oh, telu di mau mikir sitok endi. Mana yang satu bagian teknisi? Ini khusus Mbak Lina. MC ini. Kula nyuwun lagu ini mawon. mic laki-laki Jane karena sakit nyanyi tapi Nggih. kula lagi semono niki yang sepuh kula danten. Nggih. Nek kalau karaoke kula saged. Oh, nggih. Gareng lho. Menawi dipun karaoke saged. Nggih Mbak Lina kula nyuwun Napa? tepung kanji. Tepung kanji. Ya tepuk tangan tepung kanji. Dadi Ya. kula lenggahan mawon nggih. Nggih. Timu kula midang. Oh mboten panjenengan. Tepung kanji. Nggih, sembah nuwun. Mugi tinimbalan mriko nggih. Ampun suwe-suwe. Ampun suwe-suwe. Sembah nuwun. Hah? Ya. Niki men. Jadi jenengan boten sing dina swanten. Walah aku meneh ketibang dong. Terpaksa MC lagi. Ya untung MC-nya agak bisa sedikit-sedikit. Iya. Iya, ayo tepung kanji. Oh iya, aku ra mundur, Dik. Iya. Ayo, gayeng nggih. Niki menangkani wonten niki live streaming niki seluruh Indonesia menika pirsa Kang Mas. Wonten Mamuju Indonesia bagian pundi-pundi live streaming. Nah, Besok besok saged saged mersani di ketik YouTube New Kalista Entertainment atau Tresno Video Shooting. Ya, ini langsung muncul panjenengan nyawer 100.000 itu tiap hari dilipat gandakan 27 kali. Orang sedekah itu satu diberi umur panjang, yoswane panjang, murah rezeki, dodoli laris manis, lan piye kae dimudahkan segala urusan dan masalahnya. Contoh arep tiba, pek ngono enek sing nampek ora sida. Arep kampung ora sida. Ayo musik. Iya.
Sik. Siap. Ah, Aku ra mundur dek soko aduh ratakan adil Masih sandaya restuiku kaya tepung kanji neng dhuwur meja yen Gusti mertui Mbak Lina dadi apa? Yo, bersama Nyukalisa. Ya. Goyang. Mangku tanah, Asik. terima kasih. Spesial buat beliau Bapak Su Paryono. Suparyono sekeluarga berkah Keluarga barokah. Paryono. Yuk. Setilnya Indonesia. Oke, masih kerja bareng bersama saya. Video syuting Tresno Production. Bersama Nyukalisa. Asal oleh rame-rame yo. Mas, Apa sayang? aku pengen cerita Apa cerita? tentang kita berdua. Waktu Bagian teknis ora terus. setuju. Halo Yen bos. kowe lan aku bersatu. Halo sayangku. Kondomu Iya. marang aku, kowe bakal berjuang. Pangingatku marang seliramu, Dipersilakan untuk berfoto-foto keluarga. Ojo sampai Dipersilakan sesi-sesi foto bersama. salah paham. Ayo mas. Aku ra mundur dek soko atiku masih sadaya orang restuiku kaya tepung kanji neng dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa yo Genggamlah tanganku kalau kamu Asik, ragu. asik. Optimis wae Gusti Ayo, boten sebentar habis ini Mas Darto. Lagunya kawan kontrak. Oke. Oke, terima kasih Mas Wantono. Mas Wantono. Habis ini kita undang Mas Darto. Lagunya kawan kontrak. Hae hae. Hae hae. Hae hae hae. Oh, ah, hoi. Yo. kondomu marang aku, kowe bakal berjuang. Pangingatmu marang sliramu, ojo sampai salah paham. Ayo mas. Aku ra mundur dek soko atimu masih sadaya orang restuiku kaya tepung kanji neng dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa yo Aku ra mundur mas saka atimu, masih sadaya ra ngerestuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa iso apa. Anggaplah
sudah. Diaturke karo Mas Paryo nggih. Sampun katur Kang Mas nggih. Nggih, sembah nuwun dipun paringi rezeki. Mugi-mugi lemah-lemah teles sing kuwasa sing bales. Langsung saja kita undang dari Mas Darto. Lagunya ada request kawin kontrak buat kawula muda. Iya, wonge nyanyi. Ya, monggo. Disupport Mas Darto monggo. Iya. Janji tresno disakseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada bulan ing wayah wengi baik keseng ati iki papujan ati neng endi duh wong manes kang tak anti-anti. Ojo tegang loh Mas. Santai dong. Kembali Yukalis. Wong bagus ojo sira nelangsa. Aku teko gendong tresno
ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kegeseng ati iki pepujan ati ning ngendi duh wong manis kang tak anti-anti Gimana Mas? Penak ra? Ayo Mas. Wong bagus ojo sirone langso. Aku teko gendong tresno. Lelangen asmara gawe sewu rasa nambahi ati kuciwa iya kang mas tentremno atimu aku takut ngenteni sliramu kangen bisa ketemu tresno suci manggiyo rahayu tresno suci manggiyo rahayu tanduk alit Bos bahasa Indonesia. Itu apa? Hati-hati. Awas. Blek loh. Salahmu sendiri. Kita joget asal oleh rame-rame yo. Puas sudah ku mencintaimu Luas sudah sabarku untukmu Walau kau acuh tak acuh selama ini kepada diriku Semua ku korbankan untukmu Ku berjuang bertahan denganmu Namun sedikit dirimu tak menghargai cintaku padamu Ini
kau sesali, kini aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Cipok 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 cipok. Goyang dong. Kini ku telah temukan dia, namun kau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka, maafkan sayang, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, Aku berpaling hati. hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Aku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, Aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. atur sembah nuwun. Makasih Mas Darto. Gak sah nyawer. Iya oke. Oke luar biasa duet maut Mas Darto dengan Mbak Linlin. Wah luar biasa. Ini dari calon pengantin putra. Ya baru saja Mas Tur ke sini yaitu Mas Rian. Ya, spesial buat Bapak Rudi. Lagunya Kijing Miring. Wah habis ini dan juga dipersembahkan kepada yang di Jayengan tentunya dan juga Masar nanti ada lagunya tersendiri sebentar habis ini. Ini spesial buat Mas Rian lagunya Kijing Miring. Ayo Mbak Eka Sanjaya Lopez didendangkan ditujukan kepada calon mempelai putra Mas Rian dan ditujukan kepada Bang Rudi. Ya selamat mendengarkan Kijing Miring. Ya. Dan spesial juga Bapak Haji Sutresno sebentar ngutang anak akan kita persembahkan. Ya. Ayo mas, Kijing miring, karo miring ayo mas. mas, kijing miring. Ya. Paling ngongon,
Matur sembah nuwun niki minangkani pambet saking pinanganten kakung menika kadang kula Dimas Rian SH sarjana hukum sampean mujur di bojo sarjana pokoke wah luar biasa pokoke gelarnya wah nanti mudah-mudahan anakku juga kuliahnya yang tinggi supaya punya gelar ya sebelum Bapak Haji Sutresno yang punya warung Pontiko ini dulu asistennya Bapak Margono Masar yaitu Bukit Berbulu Bukit Berbulu salah Bukit Berbunga kok Bukit Berbungu yaitu trio label trio macan berdiri semua Mbak Putri Mbak Asri Dwi Ayunda Mbak Eka Sanjalo Fest yo didendakan lagunya Masar mana Masar kesini mau joget saya tidak minta sauran karena jualan sepi nggak ada yang punya duit ini memang aduh mana Masar sini sekarang saya turuti lagumu Bukit Berbunga ya habis ini Bapak Haji Sutresno saya kasih lagu Ngudang Anak. Goyang kembali bareng si centilnya Indonesia. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana.
Ya oke. Terima kasih Mas Har. Iya, sekarang pindah gilingan di Pasar Terong. Yang punya gilingan Suangga Mas Plenton. Semoga sehat selalu, manis gilingan lancar. Oke, terima kasih. Tentunya request satu persatu sudah kita hadirkan. Sebentar Mbak Erna. Ini ada request dari Bapak Haji Sutresno yang punya rumah makan bakso mie pangsit terkenal di Jalan Pong Tigo. Dihadirkan ngudang anak. Saya ke sana dulu. Siapa tahu dia wewe dikasih rezeki. Ayo, Mbak Lina didendakan yang gembrut orangnya tapi suaranya tidak diragukan lagi. Biar gembrot tapi suaranya tetap enjoy. Ya. Oke Bapak izin, mohon izin Bapak Haji, saya mau dikasih rezeki ini wah luar biasa. Terima kasih woy. Oh. Ya, ayo mulai. Jadi selip. Jangan diselip loh bos. Mbak Lina, Dando. Aduh, makanya baterainya ra nyandak. Baterainya. Pripon bos? Bandeng kayu hati kilo ora tak umpet 250. Alah paling sing teko piring paling mek 50. Ora iki original. Lebokke piring kudu dum padha. Wong ya nyambut gawe bareng nek ra nek panjak ya ora mlaku, ora nek slamet ya ora mlaku. Aja juntet kok ndak ora pareng ndak dukani sipu. Kowe mula tukang nguntet mula ngantek gembrot kaya ngene iki. Biasane nggon silet nguntet, HP nguntet. Wah, tisu nguntet. Dinyanyikke sik. Apa mau lagune Grondong apa mau? Udang anak. Udu bar iki mau apa? Apa? Sik lali. Ya ngudang anak sik ndang. Tekok. Ses. Mangga baksa Mas. Yang dari Mangku Tanah monggo, Pak. Mas kecil monggo. Duet. Rene Pak De. Pak De Jaya. Mulai. Nak lanang dhewe, nak wedok dhewe, lanang wadon padha wae, bisa pinter sekolahe. Ya mas, timun sigarane, ayo bangun negarane. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Mas Jumbadi mangga. Ya mas, ngetan bali ngulon, tresno tenan apa wong aku yen awan-awan jauh neng karetan akeh ulane, rabi perawan keri koretan, ngajak sithik pilih randane. Jalaran saka Polino, aku amoh lah sepedane, sayang rono pelkone, aku amoh karo selirane, aku mending karo dheweke. Ya mas,
kok njaluk maneh nak lanang dhewe nak wedok dhewe lanang wadon padha wae besok pinter sekolah witing klopo kelepokan tasih muda awan-awan aja mangan nongko mangan durin digawe jamur rapi perawan ning ati lara rapi sinden munggah suwarga. Iya. Mas Sutres niki mau. Niki kagem diaturke Bapak Haji Pak Haji Sutresno. Sutresno. Tapi sing kedua Blandong Kayune Jati agak digoleki nggon YouTube. Oh iya. Saurunge Mas kecil sing urut sepuh rin menika Bapak Jumbadi yang punya warung 2 jam langsung habis. Yang sudah terkenal di Jalan Andi Takde. Andi Tadi. Iki selalu nyawer mula rezekine lancar Mas Jumbadi. Monggo Mas Jumbadi jumeneng. Habis ini Mas kecil urut di cari dulu Glandong Kayune Jati tetep diaturke karena wis nyawer. Monggo Mas Jumbadi riyen bosku. Tak timbali suatu penghormatan. Iya nanti Mbak Erna tetap nanti. Ya. Rungokno sik Mas Ri, Bapak Haji Sutresno gen seneng atine bunga supaya awet nom, paringi panjang yuswa, paringi murah rezeki, dilancarke usahane, diparingi kemudahan dan kelancaran, ndang naik ke Mekah meneh Al Mukarramah, duwe cabang meneh, dongane wong akeh amin. Agek digoleki Blandong Kayune Jati ya.
manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manise ngungkuli madu saya bisa rontoke jantungku Apa itu?
ngombe. Aja lali pawelingku. Oke mono kemas janji-janjimu. Aku kan setya satumu. Bosku anteng. Ayo. Aja lali pawelingku. Oke mono kemas janji-janjimu. Aku kan setya satumu. Turun Pak MC. Sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun dumateng kadang kula sepuh pepundhen kawula Bapak Jumbadi. Matur suwun, warungmu muga-muga tambah rame. Muga-muga 2 jam dadi sak jam tek. Aku dolan rono wingi jam 7 ra kebagian mi pangsite. Gur karek bakso. Saurunge Mbak Sawi saiki Mas Kecil. Ya, iki piyayine ya seniman Kosragen, monggo Mas Kecil tesih kondur dereng. Oling bosku, ndang maju rene pokoke tak timbali. Bar iki Mbak Sawi tak timbali keri gen ra mantuk dhisik. Urut. Heeh nggih, monggo. Mbak Erna mengke Mbak sabar yen nggih, heeh. Heeh, monggo Mas Kecil. Pundi sepotane? Oh, aja sepot sik ngrungokno lagune mau sik gelandong anu mau sik, heeh. Gen ketemu karo digoleki, kagem Bapak Haji Sutresno. Syukur ketemu, sabar sik agek digoleki nggon YouTube, nggon Google Mac. Napa bosku lagune bosku? Ya iki matur suwun. Sehat selalu to bosku? Alhamdulillah. Alhamdulillah, donga dinonga awake dhewe. Lagu wajib. Wajib anu, anake sapa? Duh, apa? Kangen ning ati. Oh, kangen ning ati. Artisnya ada 4 yang mana yang suka? Milih sing seger dhewe ya. Weh, Mbak Putri. Sing gede dhewe. Kuwi seleramu Mbak ya gede-gede ngono. Sing arep gede dhewe. Rene-rene Mbak Putri. Wong kok ya gedene semene
wong selerane mesti yo Penyanyi ulala. mbane dioblok-oblok. Rene ulala. Mas kecil seneng kamu dek. Kuwi dene kok. Ulala. Kena nggo tombo ngelak. Oh ya kena nggo tombo ngelak. Mbak Putri. Jamune apa dek? Ngarep gedhe. Mburi silite ya gedhe. Sari rapet. Pokoke kecil senengane sing wah. Jian. Sebagai ya. Pokoke senengane selerane nek Pak syuting senengane tipis-tipis lah. Iya. Langsung mawon. Mboten sanggih, Bu. Kangen ati. Wis bengi aja nganggo bawol. Soale Mbak Sawi serak nyanyi wis kerjetan. Ya. Yo. Kalista yo. Wong ayu pepujanku hatiku susah wong kangen aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari yen ra sliramu kang iso nambani Mas kecil kalem suaramu jan tak rungokke aku trenyuh tenan. Alhamdulillah. Kaya kalingane ning Sragen eneng eneng Langon. Wah, cocok ya karo hawane. Karo hawane enek Langon karo sembribit. Langone tutup. Lah kok ndak pengalaman, Mbak. Nggih, monggo dilanjut. Masih bersama New Kalista yo Salah nobat. Wong ayu pepujanku
tetep kowe bali rasa kangen ra bisa mari yen ras liramu kang bisa nambani mantep kowe golek pasangan yo jos Mas Kecil bagaikan pinang di belakang rumah ngelawohi tapi nek gedhi ngono kuwi biasane barange ndelik Mas Kecil kena nggo mindo oh kena nggo mindo mangga aja semua lama ora bakal layu ora suwe aku bali bima suwendi ana ing sisiku matur suwun kau wis mau urung mau sudah makan bakso berdiri nyanyi sama saya anake sapa pamit lunga pawalengku aja nganti sembrono nang luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni sapa kuwi anake sapa aku isen yen disawang tangga aku mau nyawang aku mau momong ra kelingan janjimu semono iki lho. Men awet nom. yo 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 meso Pak Lilani kowe pamit lunga. Palingku aja nganti sembrono. Kudu sing ati-ati anak bojo ning omah
ngenteni sopo kuwi anake sopo aku isin yen disawang tangga aku moh nyawang aku moh momong ra kelingan janjimu semono Wah, nyatane suarane Mas kecil yo cemengger, aku seneng seniman asli Sragen. Semua seni itu berasal dari Sragen. Aku ki guriso-isonan kaco kendel. Jane aku ki udah bidangku iki, tapi yo sing penting ku genep-genep. Saiki tak timbali Mbak Saiwi. Wah, pokoke artisnya yang punya campur sari juga. Apa jenenge campur sarimu? Udah kok gak usah ya, ya disebut tak hormati. Khaila Nada. Wah luar biasa. Monggo Mbak Sawi, kula teri jumeneng. Ayo. Lagu dari terkenal Mbak. Mbak Yul juga ditemani. Mbak Sawi monggo. Habis ini Mas Zudi juga saya undang semua yang suka menyanyi. Ayo Mbak El mana? Pengawalnya mana Mbak Sawi diundang no, kayak joget kan gayang lagu ini paling hot iki ya. Pokoknya Kalista tak siapi vitamin ada 4. Baru artisnya yang pilihan semua. Yang cantik-cantik, ada yang gembrot, ada yang gede, ada yang kecil, ada yang sederhana, ada yang body ahai. Pokoknya vitaminnya lengkap A, B, C, D. Kalau Mas Sangsang yang di rumah kurus, ambil yang gendut di sini. Penyanyi rada Jawa piye? Ana nggur mamah mulumah. Jare sopo? Jare sopo mamah mulumah. Sampeyan turu angkor ya aku jek perjalanan. Apa iki? Ya. Biasanya sing eneng baru wingi apik kayak tak rungokke aku ya seneng. Apa judulnya? Cinta Merah Jambu. Cinta Merah Jambu. Pokoknya lagu nih hot, gue juga tenak. Ayo Mbak El, sini Mbak El. Goyang. Mana pasukan joget, ayo pasukan goyang. Yo digoyang. Ayo Mbak El sini. Cinta Merah Jambu. Hey yo. Ayo semua habis ini Mbak Erna joget. Mana Mbak Eli? Yo, hey. Cintaku hanya kamu. Ya. Cinta merah, merah jambu. Ayo harus juga semua biar merah. Semua. Hidupku hanya kamu. Semua joget. Hey. Monggo Mbak Eli, mana Mbak Eli? Ayo. Lihat pohon pisang, kita berdua hanya sekali. Itulah cintaku. Ayo digayung Yang takkan mungkin terbagi-bagi.
setia, tetap setia, tetap setia sampai mati. Iya, cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat tubuhku. Goyang dong. Aku berdandan hanya untuk kamu, aku bersolek hanya untuk kamu, untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu, oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat Mas Mail, Nene. Aku berdandan hanya untuk kamu, aku bersolek hanya untuk kamu, untuk kamu. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu, oh milikmu. Kulit dan jantung milikmu, lahir dan batin cintaku padamu. Hey, cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat tubuhku. Lihat pohon pisang, bila berdua hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Untuk kamu saja, kamu saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia, tetap setia, tetap setia sampai mati. Cintaku untuk kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat tubuhku.
Ya luar biasa Mbak Sawi, ternyata luar biasa suaranya yang begitu indah dan merdu. Terima kasih sudah berkenan bersama kami. Tambah lagi apa lagunya? Cinta membawa derita. Cinta membawa derita. Wah, lagunya malah elok-elok tenan ya. Tadi gelandang belum ketemu. Ya nanti besok aja digarap dulu Bapak Aji ya. Lagunya karena saya juga baru dengar lagu ini nanti, tapi besok jelas ada karena baru digarap besok ya. Oke, terima kasih, masih ada waktu ini baru menunjukkan pukul 11 lewat 43 menit, masih ada waktu 27 menit ya, masih ada 5 lagu mungkin. Oke, terima kasih kepada Bapak Ibu serta tamu hadirin semua. Terima kasih yang sudah berkenan hadir memberi doa berkah dan restu. Insya Allah besok acara pernikahan adik-adik kita dan ananda kita semoga diberi kelancaran, diberi kemudahan dan senantiasa mendapat lindungan dari Allah Subhanahu wa taala dan diberi kelancaran. Amin amin ya rabbal alamin. Bojomu tak sileh. Oh. Ya, habis ini. Mbok rondo. Ya Allah, gak antere. Tresna Studio. Aku menyesal mengenalimu, kau hanya singgah menyakitiku. Dulu ku nilai baik hatimu, ternyata busuk dalam jiwamu. Aku sangka engkau bawa bahagia, ternyata engkau membawa duka. Kau buat aku jadi merana, sengsara aku rasa kecewa. Asalku dalam cintaku, terlalu dalam sayangku, tak sadar bukan terluka.
Mbak Erna nyanyi dulu, tinggal waktu 12 menit ini ya. Lagunya apa? Hah? Ditinggal apa sayang-sayang. Besok Mas Sutresno lagunya Gelondong Kayu Jati sudah ada. Tapi besok sudah ada. Besok Among Rawuh toh Bapak Haji. Ya. Dan juga Bojomu Tak Jili Sebentar lagu penutupan. Ya, ini lagu judulnya Ditinggal Apa Sayang Sayang. Ya. Lagu ini ada 1 juta lagu. Maka jadi player harus IQ-nya tinggi. Ya. Sik digolek isik, Mbak. Golekane lagu do angel-angel. Sabar. Pokok eling sing disayang, Mas. Mulane gajine rada tambahi. Gajine sesuk tak tambahi amplope double. Amplop go apa? Amplope double isine padha. Iya. Iya, lanjut terus pokoknya. Habis di pantai langsung penrang. Nah, lagi kemarin di Baru kehujanan. Oh
Ya loro rasane ngatiku ditinggal pas sayang-sayang. Mbak Erna ini memang lagunya pas janda ngeres. Lagu kok ya dong ngeres. Janda semakin ke depan. Ya. Anak muda mana ini? Oke, matur sembah nuwun, lagunya Ditinggal Pas Sayang-Sayang. Ya. Mungkin masih satu buah lagu atau dua. Lagunya apa Ibu? Yang punya rumah engkang Hamengkugati. Ngersake apa Bune?
Iki kok sing digawe sing bayar iki. Bojomu tak silih. Ya, dituruti nek seneman bojomu tak silih. Ya ora apa-apa yo. Bojoku tak silih ngadeg kabeh sarep bubar sesuk meneh. Karek rom lagu iki yo. Yo. Oke, joget mana? Masih ada waktu satu buah lagu teman-teman. Tia Monika, Mas Tejo apa 2 buah lagu ini? Sabar, iya. Sabar baru Tia Monika. Tia Monika dulu atau sabar dulu? Ya, Tia Monika baru sabar. Oke. Tia Monika. Ini lagu baru Mas Jad. Tapi joget ya. Ya, siap Mas Tejo. Oke. Siap Tejo sama sabar pokoknya. Iya, sehat selalu amin. Oke. Satu persatu sudah kita hadirkan karena waktu tinggal 2 lagu ya. Karena besok main lagi karena ya saya ucapkan banyak-banyak terima kasih tentunya pada tokoh masyarakat, tokoh agama, RT, RW, Babinsa, Kamtipmas. Oke. Ayo. Oke, masih lalu baru ditutup karena sudah jam 12. Yo. Tia Monika. Cinta sedih darah, uring cinta di
Tori. Dia mau nikah tinggal di Juli. Dia mau nikah anak bapak menteri. Kon aneh dokter Dewi. Dia mau nikah manis sekali. Bang Arel cinta mati. Dia mau nikah I love you. Tunggu abang datang. Aku di bulan. Tunggu abang pulang sayang. Tunggu di lamar. Akan dibuat. Oke, terima kasih karena ada pemberitahuan dari Bapak RT setempat karena waktu sudah jam 12 lewat 5 menit. Saya mohon maaf apabila tidak bisa menuruti karena ada hidup di tengah masyarakat. Saya ucapkan banyak terima kasih kepada tokoh masyarakat, RT, RW, dan Babinsa Bimas dan ibu bapak yang sudah berkenan hadir. Kita terima kasih tentunya. Kita akhiri dulu sekian. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.